Dhumateng para pepundhen para sepuh para pini sepuh kakung semawana putri kang sampun manunggal nyawiji wonten ing kalenggahan siang punika wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sarmin nyuwun tambahing pangestuti awet ingkang sijabang bayi ingkang kinarya pusaka asma putri nandhang gerah sur ing pangajap mugia linambaran dipun suraken wonten ing wekdal menika wonten ing pahargyan kalenggahan siang punika anggenipun nandhang gerah nandhang sakit si putri saged mantun sampurna awit dinten menika dugi sak lami-laminipun mugia para sepuh para pini sepuh kakung semawana putri kersa paring idi pangestuti ing pangajap mugi Gusti Allah ngijabahi awit dinten menika dugi sak lami-laminipun ical suker sakite si putri anggenipun nandhang gerah Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila qadratina Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Muhammad ya Rasulullah nyuwun paksane mugi-mugi anggenipun nandhang gerah putri saged mantun awit dinten menika dugi sak lami-laminipun Allahumma amin. Bingung nggih menika nderekaken wilujeng rawuh katur dhumateng sagung para kadang tamu ingkang katemben rawuh matur gunging panuwun panjang kuyungipun saking para pepundhen ingkang sampun paring berkah pandonga mugi-mugi anggen nyonan nandhang gerah si putri saged mantun awit ing dinten menika dugi sak lami-laminipun mugi kenging damel husada pahargyan ing kalenggahan siang punika nun inggih hang lajengaken pahargyan suka parisuka ketawisipun hang rantu tuwapak ing gati beksan candhakipun saderengipun kaseling setunggal lelagon Mas Yahmin monggo Mas. Mas Yahmin mang jereke apa mangke lestari ya Mas monggo. Heeh. Kene ya aku tak golek nih tukang joget engko jenengan tetembangan. Nggih. Duit napa ora iki? Dewi katon lam-lami amba para wewangi sami karo kembanging melati dasar wulan ing gegari wong ayu setya rumeksana satata ring kartika katya puspita ing nindra panjang kepitresna tresno kang sejati manggiya lestari pangitung kembang suci
ayu setya rumangsa kala tata tapya ring kartika satya puspita indra pancang kopi tresna rasa tresna kang sejati mangya lestari kang itung tembang suci yang semi sastra ning nepi kahyane ahmadani sarati datya kembang ati angen-angen kula lono tawang bedarisan bawanan lumaku nembus marang kabagyan banget manis yen sinawang ayu setya rumaksana